Sri Ngatin. Dina Setu Kliwon malam ngahat legi. Daleme Pak Mantan Lurah, Kalurahan Rejo Binangun Metro, Tayuban, pranyata bunga tiem. Pesindan pokok ora sida teka. Sri Ngatin sing dicadhangake, pinangka gantine isih tanggapan. Jare Setu sore lagi bisa bali. Ananging dheweke wis pesen karo tukang ngendangi. Arepa telat, sakmadya malam ngahat legi dheweke mesti tekane. Jare sapa sing bakal ditugasake mapak dikongkon ngenteni ing prapatan Cepaka ngarep tokone Masiyah. Watara jam 09.00 bengi ana taksi putih mandeg. Tawa sing kapatah mapak wiwit bar maghrib mau wis nongkrong ana pojok tokone Masiyah. Jalaran pancen ngono mau welinge tandak lulusan Balirejo Tulung Agung kuwi. Nalikane mobil putih mau mandeg, Tawa pancen ora enggal-enggal merpeki. Anggepane Tawa taksi mobil ambulan. Nanging bareng mobil mau ngurupake lampune jero. Jebul ana penumpang wadon sing dandane demes mau mudhun. Kanthi sajak jinjit-jinjit, lingak-linguk sajak ana sing digoleki. Wong wadon mau penganggone prasaja banget. Tangan kiwa nyangklek tas cilik apik, sajake produksi dalam negeri. Nanging gandeng sing migunakake baut nyelarasake karo kahanan. Mula dasare wong mau pancen ayu. Dadi sok sapa sing nyawang ora ngira yen kabeh kuwi asli karyane putra-putri Indonesia. Kabeh iku merga tangan trampil mau pancen tansah njaga mutune barang-barang sing diasilake. Sak temah bisa mbiyantu bendung tekane barang-barang impor saka njaba negara. Sakwise mudhunake penumpang, mobil putih kuwi muter lan bali ngetan meneh. Dene Tawa bareng wong wadon mau katon lingak-linguk enggal merpeki lan semantan. "Mbak, nuwun sewu, menapa panjenengan ingkang asma Mbak Sri Ngatin?" "Inggih Mas, lah panjenengan sinten?" "Dalem nami Tawa Mbak, saking Rejo Binangun, dipun utus Pak Mantan kapurih mapak panjenengan." "Oh, ngeten toh. Nggih, piantun ngriku mawon toh." "Inggih, lah wonten menapa toh Mbak?" Wanita kuwi ora jawab, malah banjur ngalihake omongan. Wondene Tawa isih kepengin nerusake rembuke. "Piyambakan to Mbak?" "Inggih Mas, nanging ing mriko rak sampun wonten Bu Warsih lan Bu Emi toh." Pancen sampun. Nanging yen waranggonipun langkung kathah rak malah gayeng to Mbak." "Marginipun tasih kados rumiyin to Mas?" "Inggih Mbak, ngatos-atos kemawon lho Mas." Ngono pewantine sing arep dibonceng. Nanging sing dikandhani sajak ayem. Merga Tawa mono pancen kulino ngambah dalan kuwi. Gamelan ing Tarup Agung mau wis wiwit ngungkung. Gending ladrang slamet, kijing miring, sarta asmarandana wis ngumandang sajak mapakake para tamu. Apa meneh bareng sinden Sri Ngatin mau wis miyak lumebu ing panggung. Penonton sangsaya ngasek. Embuh sajake sinden siji iki duweni pangaribawa sing menjila. Pramugari Murjita sajak mongko atine.
Ketara saka patrape oleh nyabetake sampure nalikane ngacarani Pak Lurah minangka pakurmatan pambukaning langen tayub ing wengi kuwi. Dheweke ngener menyang lenggahe Pak Lurah, jajare sesepuh desa lan makili sing kagungan dalem. Arep kepiye wae, kudu gawe conto kang pantes tinulat dening andhane sarta masyarakat akeh. Sinden Sringatin lungguh njejeri Pak Lurah kanthi mangku lengser isi sampur njur semambung kenes sarta meranani. Pamundhutipun gending menapa Pak Lurah? Sinom Parijata dipun paesaken, Bu. Dados sinom Parijata Mas Surat. Cocok, yo pancen cocok. Yen sakwijine sesepuh masyarakat mundhut gending alus ngono kuwi, mujudake kaca pengilon ing pribadine sing padha langen. Apa maneh wiyagane trampil kaya ukarane gending landrangan. Kendang teteh ana runtung, dumeling swaraning suling, glaler, nges, wiletira, lakune gosok lestari. Pancen wiyaga mau kaya dene olah tumrape wong dayung. Ing sinden pinangka gethek lan tarup agung mau pinangka papan banyune. Mula yen mulai cuwil oleh dayung mesti ora cocok karo lakune gethek. Semono uga sinden Sringatin. Wengi iku uga ngumandhangake rerakitane tembung kang pinilih diselarasake karo ajune jaman. Amenangi jaman edan, ewaya ing pambudi melu ngedan ora tahan, lamun orang lakoni boyo kaduman welik kaliren wekasanipun dilalah kersa Allah bejo bejane kang lali luwih bejo kang eling lan waspada. Ukara mau yen dipetani pancen ngemu teges agung tumrape bebrayan ing kalangan masyarakat sing kepengin lan gelem ngrukti budayaning bangsa. Merga ngrembaka lan orane kabudayan mono mung gumantung marang kiprahe para taruna. Sakbubare Pak Lurah mau nuli ganti-ganti tamu kinurmat lan gonta-ganti gending. Swasana saya gayeng. Wis pirang-pirang botol inuman sing wis diladekake marang para tamu dening sindan tetelune. Wondene swasana tetep tertib. Bubar kumandange gending walang kekek. Dilalah lampu mati. Swasana ing panggung dadi usrek. Untung para sinuman mau sore wis padha siaga lampu petromak sak pirang-pirang. Mula swasana gemerah enggal bisa diatasi. Senajan ngono penonton apa dene para tamu padha keciwa. Merga tetunggaling sinden mau masuk angin. Oh, sajake wiwit sore mau Sringatin ora klebon apa-apa. Ora merga tledore para peladen, nanging mbok menawa Sringatin dhewe sing aras-arasen ngrahapi sesuguhan. Kang wis cemawis, aqua 2 literan kuwi isih utuh. Nyamikan ing karton kuwi ya ora kalong siji-sijia. Jare isih wareg. Dheweke uga nggawa unjukan spesial. Kandhane kanggo nahan ajege swara. Malah dheweke bisiki tukang ngendangi supaya diaturake marang Pak Mantan. Ora kuwagang lan nyuwun diterake bali nyang Raman Aji. Kijang super tumpakane putrane sing nomor 2 kuwi wis cumawis nguntapake Sringatin. Lan uga dikanteni pambiyantune siji. Saiki baline diterake bocah loro lan liwat Bali Apung persil 11. Tekan tengah-tengah bulak Sringatin wetenge jare krasa mlilit njaluk diblonyai minyak angin. Nalikane bocah loro kuwi ngupakara dheweke sajak arep sembranan, tangane telusar-telusur mrono mrene saking rasa risine kawetu tembunge. Mas, mbok aja ngono toh. Aku kuwi pancen sinden, nanging isih duwe harga diri lho. Mulane jenengan sekalian aja ngene iki. Alah, Mbak, sing jeneng sinden iki
nang ngendi-ngendi ya sinden. Wis to, arep mundhut tambahan pira? Angger kersa nyervis aku wong loro iki. Ah, Mas. Risih aku. Apa jenengan sekalian mengko ora getun tumindak ngene iki? Wis to, Mbak. Ora apa-apa, wong wis ndak niati kok. Aja, Mas. Iki ana dalan. Kae lho, dipiriksani Sang Hyang Wisnu saka purane Imade Gabruk. Taruhlah upamane aku gelem nglayani panjenengan sekalian. Nanging ora ana kene panggonane. Mengko yen wis tekan pondokan, luwih marem lan aman. Embuh kena daya sing endi? Wong loro mau kok banjur mundur alus lan mobil banjur dilakokake meneh ngener pituduhe Sringatin. Kuwi lho Mas, pondokan omah nomor 7 kuwi. Mobile diparkir kene wae. Awake dhewe mlaku sithik ben ora ganggu wong sing mburu impen. Wis, ayo mlebu. Jenengan padha ngaso dhisik. Aku tak wisuh lan ganti. Wong ambune keringet wae kaya ngene, kok kolu-kolune. Darpo sing wis puyeng nyauri sak kepenake wae. Ya mbok kene lho, Mbak, tak lapane. Aku ki yen kon ngelapi keringete wong ayu ngono kuwi ora dibayar semrintil. Aja ngono, Mas. Engko gek ketan wadahing cangkir. Kene tenanan kono padha ngacer. Karo peparikan ngono kuwi, dheweke njur nglungani. Jare arep nyang jeding. Lot sedhela Sringatin wis metu. Saiki dandanane wis ora kaya mau. Saiki dheweke nganggo gaun putih kanthi rerendan ing gulu. Sarta kuwatengen benik pinangka pepantes lan bahan sing digunakake katon lumer alus. Biyo. Wong ayune kok tumpuk 17. Ambune wah wangi. Gek pira regane parfum kaya ngene iki? Omahe Cekli. Cete biru laut nganggo lis kuning, moyo-moyo. Mung ana kuciwane sithik. Lah ngopo iki? Kerpuse kok nganggo ditambahi sungu? Kaya patrape kijeng wae. Ah persetan karo wujude wewangunan kuwi. Sing penting bengi iki entuk servis saka rantune sinden. Mas, panjenengan wong loro kudu janji lho. Aja nganti bocorake bab iki karo sapa wae. Jalaran kurang bejane wong-wong njur ngremehake aku. Iki aku mung mesake jenengan sekalian. Engko ndak kagol penggalihe. Lan yen ana wong kajatan ndak ora kersa nggunakake aku. Saiki sadurunge tak uturi pamundhute iki do ngunjuk lan dahar nyamikan saanane. Yo, tak terake. Telenek Sringatin lungguh ing antarane wong loro kuwi. Dasare tangan lanang tur wis kepanjingan sukmane Bathara Kala. Bareng Sringatin mepet ana tengah-tengahe, njur operasi dhewe-dhewe. Gondo wangi mau saya ndelok irung. Saben Sringatin obah breng. Monggo Mas, ngene wae kok kaya bocah cilik toh. Dadak kudu didulang. Iki unjukane nikmat lho Mas. Aneh bin ajaib. Sakwise wong loro kuwi diruput unjukan sing dicawisake. Kok njur liar-liar. Mula Sringatin banjur semonto. Loh, kok loyo Mas? Ngendikane pengen ndak servis. Iki urung-urung malah kaya ngene ya. Yodo sare jero kene. Mengko ndak ketungko tamu ra becik. Lelorone persasat kaya kebo digarat keluwe. Dheweke manut kernai Sringatin. Merga sejene ngantuk. Awak kaya dilolosi bayune. Wis Mas, yo gek padha sare tak kancani. Lagi wae oleh sak liyepan. Keprungu suarane wedhus goleki kancane. Wong loro kuwi banjur nglilir lan bareng bisa melek biar padha pating plongo. Merga loro-lorone
Pentas wae ngekepi kijing werna biru laut kanthi identitas Sringatin, wafat tanggal 7 Juli 1987. Ngahat legi 1397 Hijriah. Lah iki rak sarian marga pralaya. Wong loro kuwi runtung-runtung saka kuburan. Dilalah surat si tukang gendang mau liwat. Lan lagi eling yen Sringatin mono ninggal donya sawetara taun kepungkur. Nalikane ana musibah bis antar provinsi sing ditumpaki ketabrak sepur limek sing saka Palembang yang Tanjung Karang. Lan nggawa korban sakabehing penumpang kalebu dheweke. Lelorone mung bisa garuk-garuk sirah lan ngucap innalillahi wa inna ilaihi rajiun.